Amit Pak D kula wonten nginggil. Nggih. Nderek mangayu bagyo Kang Mas. Leres. Nggih. Penjanipun Bapak Saidi. Leres. Sarimbit garwa yang sampun gelar tarup ageng nggih Kang Mas. Betul. Nggih. Ketok ya. Mugi-mugi purwa madya wusana mangke tansah mangke rayu wilujeng. Ketok ya MC. Mboten pedamelan kula niku panjenengan dereng pirsa ta? Napa? Tukang arit. Mboten lek saka suarane jelas niki. Mboten estu tukang arit. Bob cobi panjenengan saka lek plek-plek kene lho, plek-plek kene iki mboten niku wau dadak wonten mriku kok. MC niki sumpah itu. Kok kaya ngewel aku. Aku ngewel Drun, Drun. Mas Sudrun. Bola lawas pisan. Aku ketemu Mas Sudrun iki bolak-balik. Coblos nomor 3. Niku caleg pundi Mas? Duka. Golek ni wilayah dhisik. Bingung kok aku ora ana sing nggawa blas partai kok. Lagune apa Mas Sudrun? Menika mengenang masa lalu Mas. Nah, iki jelas ketok, caping gunung. Mboten kula wingi Nggih. Kala mbiyen niku nggih teng Pacitan. Jenengan? Nggih, Nate teng mriki. nate. Teng Pacitan. Kewengen nyeyep gubuk. Lah niku kenangane wonten mriku. Wis jelas iki. Nah, tali kota napa? Ya senar wong mandeg ning gubuk kok wis jelas. Wis jelas niki. Kerinduan gitu. Lagu Karya Cita dari Mas Jidul. Monggo Mas. Langsung Gubuk Asmara. Katur para linggih tamu sedayanipun, sugeng rahayu pasukan sampun katur. Jaga kebak tulisan Awarno apeng sehe Nyoto isih prawan Jelas Atau abang mama Jenenge Gubuk Asmara Biyen kae Tinggo andum tresno Tanpa bantal tanpa kloso abot-abot cedek wong loro asmara Gubuk kae kimpen wati Bot wiwit dhisik ora bakal Gubuk kae dadi crita tengah wengi yo Mas nanti pendak 3 ya arep nyapone jajar sing ngene iki masukin ya Mas Kecadetan sakjroning ati masuk Dek datan luntur saya tarak aku kowe dadi garwa ana lo maksud mergo leren cek nek gubuk asmara asing Mas SCP apa rajo Gubuk kae lek biyen digoleret yo karo eneng jaga kebak tulisan awarno abang cek nyoto isih lega tarang genah jenenge Gubuk Asmara biyen kae
MC Napa cadetan Hei! jroning ati Ayo. datan lun Oi, oi. saya Ya. aku kowe dadi garwa Iya Mas Sodro. mergo leren mas ning gubuk asmara Enak, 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 enak. Enak, enak, enak. Enak, enak. Tambah kampangi tambah tempe. Tempe. sembah nuwun ya mas oke sembah Bareng. nuwun pisan mawon Namus tunggal tok. nggih